Nyuwun caping gunung. Mbak Apri lho, langsung Mbak Apri tulisan. Lele. Elai lo, ye, gerajakan Banyuwangi sing bekso Mbak Apri lho. Jane lak tenan. Pun kula tak mulih kabeh kaya nyari kaya ra. Mangusulke Mbak Mimin kaya saged ngono ya saged to jenengan. Oh nggih nggih mengke. Kurang wicaksana. Ya engko diangkati wong loro nek no kok. Sesuk Mbak anu Mbak Mimin sesuk. Langsung bongkar panggung gitu lagi. Mau bedanya bacot kesendung, nuki ini mulai kayaknya hangal banget loh. Pun tau, aku harus ditambah. Gerajakan Banyuwangi, Mbak Apri, capek gunung Mbak Apri, ya kok ya, aku rasa nesu-nesu kok ya. Uang deh, kepinteran dia dewe kan, aku nengkene kan, aku harus menanggung, rupo. Iya. Atau itu mah bakul wedang ya. Yo, Mbak Dita, ini yang suka Banyuwangi, ini bakal. Yo, mentaram. Mbak Dita yang tawati meten soko Banyuwangi. Asli Banyuwangi. Oh, Banyuwangi Mbak Dita nek Mbak Apri iki banyu buket. Yo aja to yo mesak. Nggih yo Mbak Dita. Ternyata dadi waranggana yo tak aturi contoh karo niku Bu Mimin nika. Piyane lembah manah ya ta. Pengetahuane luas, kepinterane ora dibuwi. Lho. Aku ora minteri. Nggih. Mbok menawa kabisanmu iso ngungkuli aku. Ning sak ora-orane kan aku seniormu. Nggih. Dadi etika adab ki kudu tetep digunakake. Nah, kuwi senior, kuwi leluwurmu. Dadi leluwur. Cah saiki kadang kala rumangsa pinter, rumangsa pinunjul lajeng nglirwake babagan adab. Bapak nah. Ngono kuwi ra ono paribasan. Ora nek ajine. Pinter njero langit, ora nah, adab, ora etika ya wis mung sampah saumpamane. Ya. Saiki dicoba nek kira-kira kurang mampu yo nyawangno aku engko sing kudu tak benerke sing endi. Lah riyen kula private kan nggeten mriki. Oh iya lah. Nggih. Lah ngono kok dandanane iso jetek. Lah iki pun kados ditain awak. Heeh, bener. Heeh, iya Pak. Pokoknya pinter neng ojo keminter, ayu neng ojo kemayu, maju neng ojo kemaju. Ayo kakek lo pamen lo suaramu nak kemayu. Coba yang apa? Ya Mbak Dita. Nari Banyuwangen apa arep selat tele kok harus atraktif. Biar nyegat bis lho. Kok tangane ra tulang-tulang. Kok nyegat bis lho. Yo jurusan Sekar Pace. Suarane Iya. Masuk guruku dadi koyok ngene. Lah kuwi nek anu kokean sing dicecep ora muridé. Gurune kali dadi pakon. Entek. Nduk. Pripun? Aku wis umur 47. Heeh. Ning apawaan ajek madoke. Mergo ciri perawan kuwi ana telu. Apa? Siji, kene iki ora legok-legok. Oh, kan ono to bukan masalah kurus lho menika bukan masalah kurus. Dadi kene ora legok. Kadang kan kene ono wadah sabun ngono kan tengah-tengah. Iya, heeh. Legok. Terus dengkul ki ora kropos, ora tok. Iya. Terus bokong meskipun kecil tetap stay di tempatnya. Ora mlotrok tekan kene ki ora ono. Lho, dhekmu iso disetel kok. Terus nek suara bokong asli ki lho. Suara bokong asli ngono kuwi. Kayak ngebuki kasur. Iya, wis suarane kaya. Wah, ya. Kok kaya anu ada beras rumahku ya. Pokoke asli ngoten niku. Iya. Iki Mbak Dita ya nek. Asli anduk. Bisa blek-blek. Iya, Mbak. Ya. Saya Mbak Dita, gen pilak, jogete siji-siji. Ayo. Saya joget saiki Mbak Aprise. Ya. Nyaran. Yo. Nyaran. Biar
belum jeda. Ngono kuwi lho, Kang. Ya genti. Aku ora ora modho ya, Jas. Es luwes ning ijek rodok serono iki. Ning ning ora ora aku ora aku es luwes es becik atau gerakane wis ning apa mimik wajahmu ketoke menggoda ijek serono. Itu bukan tipikal budaya. Dadi nek gojegate wis bener ning mimikmu koyo koyo wong sing bener iki sing kepiye? Ado lawak ngono mimikmu kamu iki. Ya anu Mbak Apri dipirsani sik dadi contone karo Pak De. Budhe. Budhe. Lek kanggo alis sing kebar ngisak kok. Pak De. Kakak, ayo, ayo Kang. Wah kerjanya contohnya gudeg. Pianyu wangi. Kayak apa ya? Lah, suarane dure ra umum ki kayak kaya ngapa ya? Lagi to. Kelan kenang wetan. Kuda-kuda. Oh, anu jikok memean. Piye ngono? Aja nganti kecetit. Oh, nggih. Nah, gojo nganggo teknis, ora mung waton gradak. Oh iya. Kabeh nganggo anu teknis. Mrek dasare pondasine iku dibakok. Oh, nggih, nggih, nggih. Bangunan karep dicet mewah warna-warni, pondasine bobrok ya anggo. Seniman ya ngono, pondasine klasike dipersu dhisik, ora gekne koneko. Nah, kuwi nek pengen ngerti kuwi, biyen tukang kuwi. Lo ngerti pondasi, ayo. Tukang. Kak, ngapain Mbak Dita? Lah iki tulisannya reader. Dita ya ngemak-ngemak ya mata ya. Le benake iku dune madhep rono kok. Sing mbok anu ki dari udu. Yo. Kok nganggo kaya ngapa? Krik. Alah. Kayak warnane abu-abu. Ya. Lar lan kidul lalasang ka api lho api lho contoh wong kejang-kejang ngene tetep tetep steady formasi semua. Oh iya belang biangan, belang biangan. Mbak Dita sih, kono, piti-pitian Mbak, barisin Mbak Apri. Kono, iya, Mbak Dita, iya. Mbak Tetan, iya. Mbak Tetan. Iya, saiki Mbak Apri, coba. Siap. Oh, coba sen-sen ke aku loh, Pri. Iya, iya, lah, lah. Iya, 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 piti-pitian. Mbak Tetan, iya. Bubruk. Gajarane mesake men. Mbok ora underestimate karo kemampuan orang. Ya ya ora sing gedhe pangarepamu nek no. Dibakoi sik, dibakoi. Ben bakok kok ndak tekan kelek engko. Ki payudara. Gombel payudara. Koe nyun sewu. Payudara misale rebok. Ibu-ibu posyandu. Ibu-ibu posyandu sing sok kuliran dereke Ibu Eti Wardoyo. Heeh. Heeh mesti apal karo hamba. Oh. Kula menika wong Klaten, ning kula menika nyun sewu ikut membantu Sukoharjo menjadi juara 2 tingkat nasional program keluarga berencana. Bantu. Kula kepeleke mulane nek acara event Sukoharjo mesti hambai kan. Yo. Arep kaya demit ning kuwi biyen membantu kelangsungan. Coba kayak apa coba ya? Ya, ya. Ya, deh, deh, deh.
Nah, iya coba mulai sithik, mulai sithik. Mulai nah. Iya. Hati-hati kosek. Aja kesusu hati-hati engko nek meledos lho. Wah, yo patet. Pitik memeti. Ayo pitik mangan karet. Aku pitik alas sing mabur. Oh iya. Ora pitik desa. Ya diaturke gerajakan Banyuwangi. Monggo ta yo. Oh.
terima kasih. Wah, jangan nyuruk juga telak-elak kabeh.